Hyang Sukmono mangadine luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara paman paman Harya Sengkuni sawetawis lenggah madaning Datuloyo mugi kasekti sakno anggenen jenengan dika lenggah paman Loso Jenar kawula non kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektenipun ingkang bapa kunjuk sandhap padha paduka anak Prabu Ngestina kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra Ngestina boten langkung kasekecak anggen jengan dika lenggah paman kula Loso Jenar sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan ing Loso Jenar nggir kawula non Sumawono bapa menembah durna katuran karaharjan rawuh jengan dika bapa ing Sukalima wonten ing Datuloyo Brajeng Ngestina bapa menembah durna astaga swala sira bertapa suwaru gimbal sumaranti hawela lan ninggih ger tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala sawanipun ing bapa ing Sukalima durga mendhak kala sirna mboten manggal setunggal menapa namung kemarenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa menembah durna kula nak sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Datuloyo negari Ngestina dinten sak mangke menika anak Prabu Duryudana apa dene sira Dimas Kartoparmo tatanan Prawadya Bala ing Bodhang Gantung Sibo jeneng ingsun diambab barake wigatining pasiwakan aja nganti ning padha saur manuk Dimas Kartoparmo diweji sesembahan kula Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina Kanjeng Koko Prabu Duryudana menapa sampun paduka jawahaken badhe kula candhi nggo jimat sedaya mboten badhe wonten ingkang wantun merengkang saking pernatan saha dawuh sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngestina Dimas Kartoparmo iya prayogakno gendera ngadhep kawula nok-nok sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing ngarayi pun Kartoparmo Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh jengan dika Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Wonten negari Ngestina ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayatur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Sampun kula tampi asung pamambaginipun Yayi Prabu akarya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing Mandura. Saha-sahanipun ing ngroko ing Mandura tebih saking negari Mandura tansah pinayungan ing kawidadan niring sami kala. Namung kepareng ing ngroko ngaturaken salam taklimipun ing ngroko ing Mandura mugi kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngestina. Koko Prabu. Kula jancang pujaing kene dumawaing wijang urma keting perdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing madyaning Datuloyo negari Ngestina. Koko Prabu Baladewa, Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing ngroko ing Mandura. Wonten ing Brajeng Ngestina dinten sak mangke menika malah ing andadosaken gawok ora sing manahipun ing ngroko ing Mandura. Nalika kula tampi nawala sarang kula surasa isining nawala jebul ngandhap piyambak wonten tampak asta paduka Yayi Prabu Ngestina. Mengga isining nawala dinten sak mangke Yayi Prabu amiji dhateng sowanipun ing ngroko ing Mandura. Kadhi kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngestina mboten wonten ingkang gumana musik salebet manahipun ing ngroko ing Mandura kejawi. Amung ing galo nampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngestina. Yayi gandeng sak mangke ing ngroko sampun kepareng sowan wonten ing Datuloyo menggah menapa ta wigatosipun ing ngroko nedya nganglungaken jangga nelingaken karna midhanget sabda tama paduka Yayi Prabu kula tri paring pangandikan ingkang ngroko ing Mandura nedya midhangetaken ingkang tedhela Yayi Ngestina hendra ingkang muswita kasilring
Samirono mre Om Saka raras renaning driya om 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 Prabu sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi mboten dados sebab jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ngroko ing Mandura. Minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa. Sampun ngantos katimbalan ing Wancirina nadyaning Wanciratri ingkang kula kunjungaken badhe swaling kayun. Mugi kepareng Mbah Barono menapa menggah wigatosipun wonten ing madyaning pasewakan. Dinten sak mangke kula mboten badhe ngrembak perkawis tata kaprajan. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Ngastina namung badhe kula rembak perkawis kula warga negari Ngastina ing wonten Gandeng jenengipun kelawan ingkang Rayi Ngastina pun Duryudana. Nuwun sewu. Mestinipun mboten kedah ngawontenaken pasewakan jermen menika dados perkawisipun paduka Yayi Prabu pribadi ing mestinipun sedaya para nayaka punggawa lan para kawula mboten kenging ngawuningani menggah perkawis kula warga paduka Yayi Prabu nanging Gandeng sampun sesek raos ing manah kula bingung bingleng bengal-ngelangan kedah kados pundi margi ing kedah kula lampahi mila tumunten kula ngawontenaken pasewakan supados sak mangke para sepuh saged paring kepajar dhateng manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Mekaten, Duryi. Kula trembak baraken wigatosipun menapa? Koko Prabu. Paduka prisa piyambak. Bilih kula anggenipun sampun mangun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banawati. Putri saking negari Mandaraka. Katresnan kula menika persasat. Saben boten sagedipun nembakaken agengipun tresna kula lawan Yai Ratu Banawati menika persasat mungkuli dhateng jagat menika upaminipun pejah gesang kula menika kinarya nambak dhateng katresnanipun Yai Ratu Banawati tentu kula ikhlas lahir batin nadyan bondo donya derajat pangkat menika kula totohaken supados sak mangke Yai Ratu Banawati tetep tresna kaliyan ingkang rayi ing Ngastina pun Duryudana kula mboten badhe owel tuwin mboten badhe anggrundel anggen kula tansah sengkut pranata tata rakiting negari Ngastina minangka dados makutaning bangsa Ngastina menika ugi krana sinanding dening Yai Ratu Banawati nanging mugi dadosna ing kawuningan Koko Prabu. Sampun wonten tigang candra menika solah selaganipun Yai Ratu Banawati benek kelaratan ingkang sampun benten kelaratan ingkang sampun kelampah mangkene piye ingkang dipun wastani benek kelaratan ingkang sampun beda karo adat lupiya sing wis kelakon menika kersanipun kados pundi Koko Prabu.
Yai Ratu Banowati kados sampun kecalan katresnan kalian pun Duryudana. Ing atasipun kula menika Nalindra. Ing atasipun kula menika Ratu. Yai Ratu Banowati menika minangka dados prameswari, kewajibanipun prameswari menika tansah leladi dhateng menapa ing wonten gandheng jenengipun kalian pun Duryudana. Nanging sampun tigang condro menika nuwun sewu pendak-pendak Yai Ratu Banowati menika kala caketi tansah ewa satemah malingos mboten purun aben ajeng kaliyan ingkang rayipun Duryudana wongsal wangsul kula tambuhaken menapa to sababipun gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Yai Ratu Banowati mboten nate waloka lan mboten prasaja kaliyan ingkang rayi Ngestina. Nadyan nalika mapan sare wonten ing madyaning patenggan ingkang mestinipun kula dipun ladosi sak tataning tiyang bebrayan. Nah Yai Ratu Banowati tansah aningkur. Benda-benda kula jawil malah dipun kipataken tangan kula. Oh Prabu. Kokoh Prabu lelampan kados mekaten menika kados pun dianggen kula badhe nglampahi mongko kula menika mboten saged gesang menawi mboten nyanding kalian Yai Ratu Banowati. Kula menika ratu kok gawe wedang dhewe. Mboten dipun ladosi dening Yai Ratu Banowati dahar. Ingkang saben dinten kula menika tansah dipun ladosi. Nanging sampun tigang condro menika mboten tenate dipun rencangi dening Yai Ratu Banowati. Upami Yai Ratu Banowati menika sampun mboten tresna kalian ingkang rayipun Duryudana. Kakang Prabu, kula pasrah negari ngenika dhateng istanipun Paduka Kanjeng Kakang Prabu Baladewa. Kula badhe pados margining pejah. Kula mboten saged gesang menawi mboten sinanding dening Yai Ratu Banowati Kakang Prabu. Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun. Om tanono liwan kaheksti mila katur kang condo mane rasa satrageng ulun sumembah ing jagat Dewa Batur jagat pangestu kumbara. Nuwun sewu Yai. Namung perkawis ingkang kados mekaten menika mestinipun saking pamrayoginipun ing Roko ing Mandura. Ing Roko Katimbalana sowan wonten ing madyaning kedhaton tumuli pepanggihan catur netra sabab luwih mapunten. Perkawis ingkang mekaten menika kala wau menawi kababar wonten ing madyaning pasewakan menika mangke handhet jering sasra wirang. Kanalinganipun Yai Prabu Duryudana krana kami dangetaken dening sanggyaning para kawula nayaka lan punggawa. Menika perkawis kula warga, perkawis pribadi. Mesinipun dipun rembak antawisipun ing Roko ing Mandura sumawana Paduka Yai Prabu Ngestina. Sedaya sampun kelampah. Kula namung kepengin nyuwun pangandikanipun Kakang Prabu Baladewa keparenga paring obor pepadhang dhateng manah kula. Kedah menapa ingkang kula katindakaken menawi Yai Ratu Banowati gadhahi sloga ing kados mekaten. Nyuwun pangapunten Yai. Adat lumpia ingkang sampun kelampah tiyang bangun bebrayan menika mboten badhe nuwun sewu. Uwal saking pacoban. Ngibaratipun tiyang lumampah tigang langkah kemawon mboten badhe saged mangertosi kesandung lan botenipun. Langkung-langkung tiyang nambut saning akrami utawi sampun mapan wonten ing bebrayan ageng. Nuwun pangapunten. Selaganipun garwa ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu menapa wonten pangandikanipun Yai Prabu ingkang gawe kogel kagelan
penggalipun Yai Ratu Banopati babar pisan mboten. Kula dereng nate damel kagol kogelan manahipun Yai Ratu Banopati menawi dipun suwun tartemtu kula aturaken sarta kula minangkani menawi dados panyuwunipun Yai Ratu Banopati. Nuwun sewu. Menapa wonten panyuwunipun Yai Ratu Banopati nggih Yai Prabu mboten saged ngaturaken utawi mboten saged maringaken satemah damel kagol kogelan penggalipun Yai Ratu Banopati. Kula Prabu bebasan tumuruning lintang rembulan menawi menika saged kula gayuh. Tertentu badhe kula paringaken dhateng Yai Ratu Banopati. Sedaya menapa ing dados panyuwunipun Yai Ratu Banopati menika mboten nate kula damel kogel kagelan penggalipun Yai Ratu Banopati. Nanging selaganipun Yai Ratu Banopati kados mekaten menika andadosaken jibek raos ing manahipun ingkang rayihipun Duryudana Wiladala. Nyuwun mapunten. Paman Sengkuni, kula wonten dawuh. Paman Sengkuni menika langkung sepuh tinimbang Yai Prabu Duryudana. Mesinipun nate nglampahi lelampahan ing kados mekaten menika. Lha nuwun sewu. Menawi perkawis kula warga ngaten menika estunipun kula mboten kenging tumut-tumut, mboten kenging canduk lawung. Krana menika perkawisipun anak Prabu Ngastina. Inggih prawi atur kula menika mangke kleresan menawi mboten lak marah damel wirangipun ingkang bapa ing kematian. Kula nuwun mangapunten. Menawi saking panginten kula anggenipun Gusti kula Sang Prameswari Dewi Banowati nggadahi kagul kados mekaten menika tumrap kula namung bab ingkang limrah. Limrah kados pundi? Limrahipun ngaten nggih. Nuwun sewu. Pawestri utawi garwa utawi Prameswari Negari Ngastina menika mboten benten kalian semaipun para nayaka, semaipun para punggawa. Nuwun sewu, kasaranipun wong wadon menika kadang kala sok gelo atine. Monggo nek wis gelo atine nggone ngrangkani karo atine wong wedok menika nuwun sewu sanget angel nggih, angel. Mila perkawis mekaten menika tumrap kula dipun kendelaken kemawon. Mangke dangu sangsaning dangu menawi ingkang garwa menika betah kan panjenengan tertentu tumuli nyaketi dhateng lenggahipun anak Prabu Ngastina kula sing boten kuat. Menawi kula ngendhelaken Yai Ratu Banowati kula menika sedina ora caturan ora guneman kalian Yai Ratu Banowati kemawon. Kula menika gesangipun kadira digotang mboten genep uripe Duryudana. Kula menika sedina mboten digandeng dening Yai Ratu Banowati niku rasane urip kaya muspro tanpa guna. Lha laras saking tresnanipun iki mila mekaten. Bila ingkang saking menika kula nyuwun sabdanipun para sepuh menapa kita kula tindakaken Bawana. Mboten dawuh, Ken. Bawana gadahi pemanggih menapa? Oh. Nuwun sewu. Menawi bab perkawis menika estunipun kula mboten saged matur menawi paduka menika nyuwun pirsa Kakang Durna mboten badhe wonten marginipun. Liripun kados pundi? Mergi kula nuwun sewu, garwanipun Kakang Durna menika benten kalian garwa-garwa para nayaka punggawa lan titah ngubathara. Liripun kados pundi? Nuwun sewu, Kakang Premban Durna menika mboten nggadahi tetimbangan wujuding titah sewantah namung satu kewan. Menika tumrap kula mboten sagedipun suwuni pemanggih. Mangke riyen Dik Patih. Arep kaya ngono niku wong do nyebutake garwa Sukalima menika widodari ngejawantah. Arep widodari kaning keleke papat. Kok keleke papat? Lah nek kewan tak keleke rak ya papat to. Nuwun sewu nggih, sampun ngantos ngedhangaken aturipun Adipati Haryo Sengkuni. Menawi saking pemanggihipun ingkang bapa ing Sukalima garwa ingkang gadhahi slaga ingkang benten menika wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten perkawis kados pundi? Setunggal. Kados ingkang dipun ngendikaken anak Prabu Baladewa menika kogel kagelan. Manahipun krana mboten saged katurutan menapa sedyanipun menika ugi saged dados kogel kagelan penggalipun ingkang garwa inggih menika pun Dewi Banowati angka kalih. Menika menawi kekirangan babakan bondo donya menika nuwun sewu wong wedok menika sok merengut terus.
menawi belanjane kurang menika, tertentu wong wedok menika gampang nggone nuwun sewu, nesu menika gampang. Ning nuwun sewu menika mboten badhe kelampah jer panjenengan menika nalindra, mboten kekirangan bondo donya, mboten kekirangan menapa kemawon, tertentu menapa panyuwunipun ingkang garwa Panowati menika dipun udanani dening anak Prabu Ngastina. Lah, ingkang angka 3 inggih menika kula nuwun sewu. Kagol kogelan penggalipun ingkang garwa menika karana dereng saged pikantuk jatining pemarem. Daripun kados pundi kula aturi mblakakaken. Menika ngaten nggih. Pikantuk jatining pemarem menika nuwun sewu. Kridaning wanita lan priya menika kula nuwun sewu. Ingkang kakung mboten saged ngladeni ingkang putri menika dasapun datosaken cuma penggalipun piyai putri satemah lajeng kogel kagelan manahipun kados mekaten menika. Kusik to mbok diterangke sisan. Dicethake lereke tembunge Kakang Prembandana kuwi apa? Nuwun sewu Dik Pati menika wonten kedaton. Kudu nganggo tata krama, kudu nganggo unggah-ungguh. Tegesipun ngaten kemawon. Kula kangelan gawe ukara menika Dik Pati. Mang cethake kemawon. Sing kakang loyo ngaten kemawon. Menika dados jalaran kogel kagelan penggalipun ingkang garwa pundhai Banowati. Lanun sewu, menika estu lho. Ingkang angka 3 menika ingkang rungsit lan rumpil lan menika ingkang bebayani. Ingkang angka salajengipun inggih menika menawi ingkang garwa menika kapilut utawi nggadahi cukuling rasa tresna dhateng priya sanes. Boduna. Wonten dawuh. Yai Ratu Banowati menika mboten nate medal saking negari Ngastina. Mboten nate medal saking taman negari Ngastina. Kula mboten pitados menawi sak mangke Hyai Ratu Banowati menika gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Lho, nuwun sewu menika namung ngatur kok, Gen. Kula namung ngatur. Terus sedaya menika kala wau saged dipun tandha, selan saged dipun mangertosi. Cararipun mangertosi menawi Hyai Ratu Banowati menika gadhahi tresna kaliyan priya sanes menika tegesipun kados pundi? Setunggal mboten nate purun caket kaliyan kakungipun. Angka kalih anggenipun sare menika kula nuwun sewu. Nenggo kakungipun sare rumiyin lajeng nembe sumusul sare. Menika tanda-tanda wanita ingkang badhe utawi sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Utawi wanita kala wau wantun nyebut asmanipun priya sanes menika sedinten langkung kaping kalih dasa kanthi pawadan werni-werni upaminipun. Ngunjuk atur sapa paduka anak Prabu Duryudana bilih nayaka menika kekirangan tumuntun piyambakipun menika ngaturaken kedah ngangkat nayaka enggal ingkang disebut sebat upaminipun naminipun Suta Naya lan sajenis-jenisipun. Menika ateges wanita menika kala wau sampun gadhahi raos tresna dhateng ingkang nami ingkang disebut sebat menika kala wau. Mongko anggenipun nyebat menika wangsal wangsul. Menika sampun gadhahi tandha bilih ingkang garwa dai Banowati menika sampun gadhahi raos tresna dhateng priya sanes. Boduna. Wonten dawuh. Sampeyan ampun bebutek banyu bening kahanan negara Ngastina. Yai Ratu Duryudana menika nembe jibek bebek penggalihipun. Lah kok malah panjenengan nyeritaken cariyos kados mekaten menika rak nambahi kodeng penggalihipun Yai Prabu Ngastina. Lho, kula mboten kok ngarani utawi kula menika mboten kok nuduh dening dhateng Dewi Banowati supados Dewi Banowati menika gadhahi raos tresna dhateng priya sanes menika mboten. Namung menika conto kok. Conto kok, Nggih. Conto dados kula menika sampun nganalisa. Apa, Kang? Nganalisa. Pendhita kok omongane tekan nganalisa barang. Tegesipun sampun niti priksa, anggelejah, duwe nanggelar, duwe nanggulung. Lerampan menika pancen nyata saestu. Mila saking parayoginipun ingkang bapa ing suka 5 dinten sak mangke, Nger. Saenipun ingkang garwa dai Banowati menika dipun tanting menawi gadhahi panyuwunan. Panyuwunanipun menapa? Menawi gadhahi pamotah pamotahipun menapa nanging cobi dipun caketi menawi pendak-pendak dipun caketi ingkang garwa menika tumuli kesah utawi mboten purun dipun caketi dening anak Prabu Ngastina malah sajak ewa anebih saking pelenggan paduka anak Prabu Ngastina. Oh nuwun sewu Nger, kula mboten kok anggih gemangsa gelak wanci tertentu wonten cukuling rasa tresna sanes wonten manahipun ingkang garwa dai Banowati dateng priya sanes saksanesipun anak Prabu Ngastina Nger. Kagah trisang kapirangu bernanggul kinembet kembet. Oh
dosang reknaning pawon noyo si tukang walang ati yo si tukang ngenasing tias yo si tukang kutu kering ing dereng ngantos paripur sami Balawacana nalika semanten dumeme jangan aturipun Begawan Durna ingkang katur dening Nata ing Astina Prabu Duryudana dadosaken lega penggaling Nata ing Astina Prabu Duryudana datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinokarta nglenggahi kanyur minangka wardu kanyur ujar wae ganten wardu jar wangeca nginang dulu ngabange dulu manding dasaring pertolo kasaru geger njaba pelajari ngemban taman ingkang mang minggah wonten datulaya karya jinak kang samya mulat. Jambat nggih wonten timbalane ngadah kok sinuwun melayu-melayu tanpa timbalan miyak nayaka punggawa kang padha gantung sebo ana wigati apa ngaturaken ketiwasan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana ngantos kula tilaring tata krami miwah hungga-hungguk namung badhe munjuk atur ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun. Koe arep matur apa marang panjenengan ingsun? Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula menika abdinipun ingkang garwa Dewi Banowati ingkang tansah nderekaken wonten pundi Dewi Banowati lenggah. Namung sak mangke kagiyat raos sing manahipun ingkang abdi nalika semanten kula nembe kemawon badhe mlebet wonten patengganipun Dewi Banowati ingkang garwa. Nanging kados menapa to kageting raos sing manah kula sinuwun. Kula nyumurupi glibetipun piyai kakung ing mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe matur, mung wadon matur aja klakon dosa tak tugel gulumu. Estu kula wonten natahaken dhateng jiwa raga kula. Menapa ingkang kula semerapi menika mboten dura lan mboten garah. Sopo wong lanang ing mapan ning patenggan kula mboten saged matur namung piyambakipun nalika semanten kula ajeng mlebet patenggan tumuli gragapan biayaan manjing wonten ing ngisor longan ndelik krana wedi kaliyan kula mugi antos ing kawuningan ingkang garwa Dewi Banowati nyingetaken satunggiling priya wonten ing patenggan sinuwun jagat dewa Bathara. Prabu Para Prabu Baladewa Ndara Dasih napa sing dingendhikake Bapa Panembahan Durna Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan kula ketitik aturipun nemban Yai Ratu Banowati nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing patunggan iblis anak kula piyambak Yai Mangapunten nggih. Kula nderek bela lawan lampan ingkang sampun kelampah wonten ing Taman Negari Ngastina. Dados pundi nggih? Dados pundi? Menapa ingkang kula aturaken nak cocok to nggih? Cocok mergi kula menika kula nuwun sewu ginakaken ngelmu titen, ngilmahaken ngelmu kulino. Mila menapa kula aturaken menika jumbo kan lampan ingkang sampun kelampah wonten Taman Sari Negari Ngastina cukup. Sampeyan wong gerang-gerang ora ngerti atine Duryudana. Taman neneng menungso sing wani ngebang bojone Duryudana sampeyan wong tuwa-tuwa do mbegogok teng mriki digawe apa sampeyan
kembang popong terate bang rayungan long ma lengkong tumalong rumambat wit ya semukang mawar raras Bapak-bapak Ponokawan Ponokawan Bagong wonten dawa kowe ngerti apa to sababe pirang-pirang dina iki pendak-pendak kowe arep bali marang Bale wismamu aku ora entuk. Aku tansah gondeli karo kowe Bagong. Lha niku ya gumun. Kula niki mung abdi, kula niki mung batur. Sasampunipun sawetawis kula sowan teng negara Ngastina, sowan Ndara Banawati kok kula ajeng wangsul kok mboten angsal niku nganti meh seminggu kula tilem mriki. Ini hujannya yang ternopo Pak Bagong, kowe tak kandani ya enggak sasuene kowe nangkene kok atiku ki kerasa seneng atiku ki kerasa bunga aku kowe jejering prameswari orang nate di warngake metu saka keraton mong nyawang pepasrening taman saris pendak dino rak yo suwe-suwe rak yo wis jeleh to nyawang tetanduran sato indah ing taman sari mula janjane aku kepengen srawung karo para wanita-wanita sak negara Ngastina. Ning kok ora iso mergo aku kuwi dadi prameswari. Bareng kowe sawetara nang kene kowe kuwi tansah nyambut gawe tetembangan. Suka-suka parisuka lah kok atiku saya suwe saya seneng, atiku saya suwe saya bungah Bagong. Terus maksudnya kula mboten entuk bali, mbok kowe manggon nang kene. Tegese wonten kamar napa? Tegese sing mboten dingge. Mburi kae lho, gudang kae. Kena tok nggo turu. Wah, ya ora wangun. Kula nateng mriki niku nggih. Lah wong biasane kowe iki ya turu ning patengganku. Ning ora ora jejer. Sampeyan teng dhuwur kula teng ngisor. Teng ngisor amben. Pendak-pendak kula ken nembang sampean ming jawil tangan kula nembang. Terus kula nembang kita iya. Lah kula purun teng rike ning ya naiklah derajate. Naik piye? Naik ki apa? Munggah. Munggah derajate aja mung dadi Bagong. Ning piye to apa ya? Abdi. Ya kowe tak dadekke abdi. Kok kayane kurang wangun e? Niku dereng munggah derajate mergo kula teng amarga nggih ming wujuding abdi. Teng mriki kok ming abdi. Mbok dunggahke derajate napa ta napa? Patobat, tobat kowe iki wonge nyenengake Bagong piye-piye. Yen ndelok praupanmu ngono ya lecek. Nanging yen disawang pancen nyenengake. Nggih, pancen kula niku wong sing gawe senenge wong kok. Ora tau gawe kuciwane atine wong. Iya, pancen mengkono. Ora apa-apa gawean sing mapan ana ing negara Ngastina ya yen tok tandangi mesti cepet rampung. Nggih pancen. Kula niku nek karo gawean niku ditak dhisikke perkara seneng-seneng suka-suka parisuka gojek niku keri. Ning gawean rampung sik. Iya pancen bener. Heeh. Anu nggih. Iya Bagong. Nyatane gawean kabeh ya rampung. Drambah Taman Sari ya resik, pendak-pendak esuk tok pel. Sore ya tok pel. Nggih. Kula niku nek ora nyambut gawe awak kula jimpe. Awak kula kesel. Terus niki kersane pripun? Kowe ora usah bali. Nun, kowe ora usah bali.
Lah terus anak bojo kula? Ya wis mengko dikirimi pangan sarta dana probeya saka kene ora sawedi. Mengko nek kula ditakokke bojo kula, ya wis sakarepmu mengko le wangsulan sakarepmu. Ngaten mawon pripun nek upami bojo kula tak pegate. Terus kula tak teng mriki. Lah nek kowe nang kene terus bojomu sapa? Ah upama le. Meng upama kanang ya. Sing jeneng wong e ra ya sok neter ketrimane urip ning atase sak bagong. Niku nek duwe kepenginan tak ya tak omongake ning upama lho. Upama. Iya. Upama bojo kula tak pegat terus. Kanu, napa kula teng mriki? Ya istilahe dadak kepil. Pil semono kuwi lek nguntal piye? Wah, iki ora tanggap kowe. Pil niku artine pria idaman lain. Ya. Patok-patok tegese piye tegese? Tegese secara terlihat utawa dingertosi piyayoken niku panjenengan tetep garwane Prabu Duryudana. Ning di sisi lain panjenengan niku izin lah. Ora usah izin kowe matura ora usah izin. Lah kula niku ya nyawang karo kahanan kula sing bentuke kaya ngene iki kok duwe kekarepan sing kaya ngono ra ya padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan putung itung lintang tangan kelakone cepak murunge to. Ning ora apa-apa yen Gusti ngudaneni sapa ngerti lho. Kowe ra ya ora ngerti atiku to. Kowe ya ora ngerti rasaku. Apa to sebabnya aku mengking kowe bali ana ing bali wis mamu kuwi janjane apa? Kowe ra ya ora ngerti. Iki guyon apa serius iki? Niki tenan lho niki. Iya, kowe kok tak blakani ning kowe blokose. Aduh. Ki nek kelakon gleleng tenan aku. Nek ra tuku pil kita. Nganu. Pripun nggih? Kok sike aja ngguyu sike iki. Kene iki bingung malah. Golek kata-kata secara terlihat masyarakat panjenengan niku garwane Prabu Duryudana. Ning napa nggih? Kula niki bojo sing didelikke lah ngono wae. Ngono. Bojo sing didelikke. Anu, napa jenenge? Medenan. Tobat. Dadi yen ngono kowe iki ngarepake supaya aku gelem karo kowe napa piye? Mbok menawa upama aku gelem piye? Wah, gojek. Sembrono iki. Ora, upama aku ora ngendika karo kowe upama to, upama aku iki gelem piye? Ning aja nganti kawanguran dening sinuwun Prabu Ngastina. Kowe nang kene tetep karo aku ning pendak-pendak ana nayaka tekan kene kowe tak delikke. Oke, ora masalah. Oke, ning sampean lahir batin ketuban kowe tak kandhani ya Bagong ning aja kaget. Kowe tak kandhani nggonku. Menging kowe bali ning Bale Wismamu ki janjane jebul nuwun sewu ya Bagong. Wong tresna ki ora kok perkara bagus. Wong tresna ki ora kok perkara sugih. Ning wong gawe seneng atiku ki ya iso nukulake rasa tresna. Contone kowe nang kene iki gawe seneng atiku, kowe gawe bungah rasaku, jebul suwe-suwe ketukulan rasa tresna karo kowe Bagong. Sik. Ngopo? Pet-petan aku. Kok pet-petan sebabe? Niki kula metung. Tenan napa mboten mengendika sampean kok rasane kaya ngimpi? Ora, iki tenan. Yakin? Iya, tenan. Ah, iki berarti mengkele sare kula pun mboten teng isa ramben. Ora, jejer aku. Nan, iya. Ucul kelambian to? Ento. Sakarepmu.
Nek ngoten kula lungguh dhuwur nggih. Iya ora apa-apa lungguh dhuwur. Petra karo gareng arep tak SMS. Kowe saiki nek nyebut aku Ndoro, Truk. Petra mbales SMS Ndoro dengkulmu antos iki. Ngayal aku wis dadi piyayi luhur ning negara Ngastina. Ning apike kowe iku ya aja nganggo sandangan kaya ngono, Bagong. Kowe iki trainingmu iki lho. Aku tak takon pirang dina kowe ora ganti. Nggih pun suwe. Kowe iki ora krasa apa piye? Training nggon boko nganti tipis. Nganti ketok jero anane kaya ngono. Ming urung kula suwek niki. Kalang ya bendina sok nggo nglesot. Rene melu aku. Nggih. Rene tak dandani ngangge sandangane anakku Lesmana Mandra Kumara. Napa sirahe cukup? Sirahe ke sirahmu lo ngono. Dongotino ya. Sirah kok kon ngelongi ora. Mengko dicukup-cukup ke? Kene. Wah, iki arep gleleng aku. Kene. Iki patenggan. Papan dienggo nyimpen sandangane Lesmana. Oh nggih. Sampeyan teng jaba. Aku nang jaba wae. Mbok melu mlebu. Emoh. Ya lawange dibuka kula tak salin. Rasa ditutup. Konjur lucu-lucu sak penake dhewe ora. Wis, nah gene wangun. Kene kene kene. Batobat to, Mas yo. Bareng disandangi ora mantra-mantra abdi. Halong kire. Batobat to, Mas yo, piye? Glelengmu ora jamak. Mekaten. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Prangestu karo. Neng nuwun sewu ya, arep nganggo sandangan kaya ngono sing ora iso diapusi iki raimu. Raimu ki ora iso dipermak. Mbok desa telika. Men kita bagus. Kaya nyebut aku ya diajeng. Wah. Ki glereng tenan. Garwane pun Kakang Diamon diajeng. Kok Diamon? Lali garwane pun Kakang Diancuk diajeng. Anak ya cangkem elek ki sekulina. Diajeng Banowati. Kula wonten mangandika ing adawu. Pangeran. Waduh kok kaya kejuwuran nek pangeran mbok liyane Kang Mas. Ah, Kang Mas ana wis cukup. Wis tok antepi tenan. Nggih, tak antepi tenan. Wis tak antepi tenan. Ning kowe aja enak-enak kapi enak. Kapi mendo. Kapi enak. Tegese mergo nggonmu wani kaya ngene iki, kowe mesti bakal totoh nyawa Bagong. Sebabe iki mesti ora ketang ana siji loro abdi ingkang padha ngerti lawan kahananmu tumuli mengko bakal matur marang saning Sinuhun Prabu Ngastina. Upama matur marang Sinuhun Prabu Ngastina yen nganti kadenangan kowe piye coba? Aku tak takon. Bebasan Sedumo Bathok Senyari Bumi. Nadyan amung Sedumo jembaring Bathok. Nadyan amung saknyari jembaring bumi. Tresna kuwi uruping jiwa sing luhur. Tresna iki ora kena dijaluk, ora kena ditolak. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi paringane sing kuwasa. Mula tresna kuwi pantes dilabuhi pati. Patobat, patobat. Aku seneng karo omonganmu sing kaya ngono kuwi. Waton sampeyan utawa diajeng Banowati tetep tresna karopun Kakang, aku tetep mbelani pati. Sapa sing arep ngeridu nggonku? Mangun. Mangun lele. Mangun bebrayan. Mangun bebrayan karo si Adi Banowati. Mesti aku bakal mbudidaya. Menolak. Batobat-obat. Satria kok ora iso basa Jawa. Satria blasteran. Satria saka Betawi. Sapa wae sing arep ganggu gawe karo diajeng Banowati? Iya, iya batobat, obat. Ngaturake panuwun ya Raden, dene sampeyan wis bisa njaga katresnan iki. Heeh.
nopo keder suarane. Aku dicekeli ngene iki sing modot malah wudelku. Bodong. Bodong. Nek ngaten monggo mancing wonten ing telenging Taman Sari. Ayo, ayo tak derekake. Ngono kono nganu ya dulang-dulangan. Nggih. Ning sampun kula mboten mong dulang sampean nuwun sewu ngestina wis kentekan sendok sak lulusin. Angger didulang katut sak sendoke, angger didulang katut sak sendoke. Arang cangkeme ombo e. Sono nek dulang aku nganggo sekop. Dadi men sigar cangkeme. Mboten ngaten lho senengane ning penjenengane kok kon ngendikanipun gawe seneng gawe bombong. Aku tak dhisik. Ya. Mengko usul. Atuh, Mbak. Di ngantenan melaku we. Hah, beda lo bojoku ya. Bojoku ini melaku kok ngelesot ya. Kayak melaku kok isa api banget. Mau ngagresi kile tengen napa. Kini ini ngiwo. Sikile mau ngiwo napa. Kini ini nengen. Isa madung tung tung. Wah, Yai Ratu. Aja nganti selak karo batinmu. Ingsun kang bakal nyelirani apa ya jenenge? Blasteri karo panjenengan Nyai Ratu. Wah, lho mlebu pateng gantenan Diajeng Banowati pun kakang sumusul marang sino Diajeng. Oh,
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa ala umuriddin wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng ngersanipun para pepundhen, para pinisepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi. Dumateng ngersanipun para pangemban pangembating praja satriyaning negari minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang pantes kinurmatan. Dumateng para alim, para ulama ingkang rahinten dalu tansah sumanding kitab suci pinangka panuntun kiblating panembah ingkang saestu linuhuring budi. Langkung rumiyin, monggo kawula dherekaken lan ngaturaken raos puja puji syukur pangalembono dumateng Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala awit paringipun rahmat hidayah lan inayahipun sehingga ing titi wekdal punika kita saged makempal nyawiji wonten adicara pagelaran wayang kulit ingkang dipun selenggarakan jipunika kelompok rondo malam minggu RT Gangsal Dusun Tambakan. Pramila agung barokah ingkang rumentah dumateng sedaya, monggo kita syukuri kanthi maos tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat wa salam tansah kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun benjang wonten yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak lan ibu-ibu ingkang kawula hormati, keparenga ing mriki kawula badhe ngaturaken menggah rantaman adicara ingkang badhe kaleksanan wonten ing dalu punika. Adicara ingkang kokos pindah inggih punika atur pangandikan utawi sambutan saking pemerintah desa Desa Bimo Martani. Adicara ingkang kalih saking ketua Kokoa Daerah Istimewa Yogyakarta inggih menika Bapak Saifullah. Lajeng atur pangandikan ingkang ketiga inggih punika saking PT Pagilaran Yogyakarta samangke badhe pun slirani panjenenganipun Bapak Rohmat Gunadi MSI. Nyuwun pangapunten Bapak Dr. Rohmat Gunadi MSI. Sekaligus samangke badhe wonten penyerahan bibit gratis kagem kelompok tani ngemplak lan cangkringan lan dipun ajengaken penyerahan santunan anak yatim lan piatu. Acara ingkang kangge sekawan inggih punika penyerahan tokoh wayang ingkang badhe pun lampahaken dalu punika inggih punika Bagong Leren Dugal. Secara simbolis samangke saking pihak penyelenggara. Gegandhengan wekdal sampun dalu adicara ing dalu punika monggo kita purakani supados adicara punika pikantuk ridhaning Gusti Allah. Semoga kita purakani kanthi maos basmalah sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih, mugi-mugi kanthi wasan basmalah Allah Subhanahu wa taala paring rindo, paring idi sehingga samangkeh adicara pagelaran wayang kulit kali bersama
Kisina Nugroho saged lumampah kanthi sae mboten wonten alangan setunggal punapa. Adicara ingkang salajengipun inggih punika atur pangandikan ingkang kangge sepindah. Atur pangandikan saking Kepala Pemerintah Desa Desa Bima Martani. Oh, nggih. Nyuwun pangapunten. Atur pangandikan ingkang kangge sepindah menika ajak saking Kepala KOKOA Daerah Istimewa Yogyakarta Bapak Saifullah. Wedal sewa papan kawula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu ila akhiri. Bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini kita bisa berkumpul kembali, yang mana ini bagian dari rangkaian acara Desa Bima Martani sekaligus kegiatan dari kelompok tani Bina Utama Coklat yang ada di wilayah Ngemplak dan Jangkringan. Sebelumnya kami ucapkan terima kasih. Alhamdulillah pada malam hari ini kita diberkahi hujan nggih. Pak Seno, itu sebuah keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala dan sebuah rezeki bagi kita. Semoga dengan hujan dan apapun keadaan kita pada kesempatan malam hari ini memberikan sebuah keberkahan untuk kita semua. Allahumma amin. Langsung saja saya ucapkan terima kasih kepada beliau Ibu Kepala Kecamatan dan juga kepada beliau Ibu Kepala Kelurahan Bima Martani dan yang kami hormati Bapak Dr. Rahmat Gunadi selaku PT Direktur Utama dari PT Pagilaran UGM yang mana telah bersedia hadir dan seluruh kelompok petani kokoa di Kecamatan Ngemplak dan Jangkringan yang dimuliakan oleh Allah. Singkat saja